Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Roxy X Matic 2021, warnanya putih, platnya K. Mobilnya super istimewa, gagah dhuwur. Ora kayak Brio ya, jadi penampakannya luwih elegan. Oh, ganteng, lampune LED. Ya, apik. Istimewa. Spionnya bisa nutup sendiri, kuncinya kiles ya. Kuncinya udah kiles. Ayo kocok-kocok sing kepengin ndang satset ndang moro ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Ini penampakan dari dalamnya. Mewah, elegan. Jajal numpak sik ya. Oh, piye? Macam ra? Tombol setir, kanan kiri oke semua. TV welah joke kaya anyar. Lekuk-lekukane jenenge mobil minimalis tapi apik ya iki. Rak kecewa mak tuku tenan. Top pokoke. Kuncine make jedit. Walah wis pol mewah. Roxy X Matic 2021. Joke kaya anyar, wambune wangine ngene. Ayo, ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta, nego di tempat. Kuat rak. Bagasinya juga longgar. Mak, iki ana gadang anu mak, buah mak bena mencolot, gadang dok. Pokoknya bisa serbaguna. Monggo sing kepengin yuk. Ndang moro nek gone Mbak Nunung. Ayo, sing mobile tuwa dijolno sing nom ya. Sing tua-tua ben dirumati Mbak Nunung, sing nom monggo digawa muleh. Roxy X Matic 2021 platnya K. Super istimewa, jarang ada yuk. Monggo satset bane guwedi. Topakane Mbak Nunung nyatakno dhewe ya, paling nyaman, paling penak, AC-ne dingin. Nek ora aja dibayar. Khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta, nego di tempat. Gone Mbak Nunung iki bener tengah desa tapi mobilnya apik-apik, plate lokal. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil, saya lagi teko anget-anget gak gorengan pia-pia. Wingi sapa sing golek manual? Iki lho ana manual, mobile jos tangan pertama, kilometer baru 45.000, kunci double, spion bisa nutup sendiri, kiles, kamotesa RT, RBK ada di depan sama di tengah, asli bawaan dari pabrik. Sopo ora pengin, monggo ndang rene iki mobil jaminan istimewa. Iki plate K lho. Ayo, ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya, minta gambar, hitungan atau apa, bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Toyota Ras S TRD Sportivo Matic. Ya manual. Aduh, keliru kanca-kanca. Iki manual sik didelok jerone. Wah iya manual Mbak Nunung iki mau piye ta yo. Wis kuwesel. Nah, nek tipe tertinggi ya. Iki wis sorok tombol setir. Iki kuncine pajetan jedit melayu. TV tembus buri, kamera belakang udah ada. Bungkusan, coveran, airbag itu nek gone apa iki? Ngarep ono, nek gone tengah ono. Asli bawa dari pabrik. AC-ne yo dingin. Double joke, oh apik ya. Sekali ngagem, oh, AC-nya double, airbagnya kanan kiri, dada, bawaan dari pabrik. Jadi teman-teman nek gawe yo gak iso sepiye ya. Sebagus bawaan dari pabrik, monggo sing kepengen. Ini penampakan dari belakangnya ya. TRD Sportivo, platnya K, pajaknya baru, istimewa, tipe tertinggi. Oh, bagasine wombu, nok lampune, jadi nek bengi-bengi nek njupuk barang langsung ketok. Monggo.
Sing kepengin so langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Yang tanya-tanya bisa langsung di 082 225 073658. Ras STRD Sportivo manual 2019 km baru 40.000. Tipe tertinggi spion bisa nutup sendiri. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota All New Avanza G tipe tertinggi 2012, warnanya putih skincarean, kamote SRT, jarang ada ya kocok-kocok. Sing iki warnane ireng silver. Iki pupuk ana putih sing wingi wis tekon-tekon ndang sacet ndang moro ning showroom. Selak payu. Lah nek kepengin tekon-tekon langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Mobile apik, plate K. Pajeke anyar. Iki teko kaya gorengan pia-pia. Iki Mbak Nunung mau sepil dalamnya. Ini dijual khusus kredit 120 juta. Kalau cash 125 juta nego di tempat tuh ya. Mobilnya apik kocok-kocok. Iki wes TV, wes cover jokan, wes tinggal pakai AC-nya double, super dingin. Oh, ini penampakan dari dalamnya lagi teko. AC-nya double, dingin, joke longgar, istimewa. Monggo dilarisi yo. Nek gone Mbak Nunung iki so penjualan cash, pembelian cash, kredit tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile cilik dijolo gedhi, sing gedhi dijolo gedhi ya iso. Sing mobile tuwa dijolo nom ya iso. Monggo. Oh, ya. Iki bagasine, wombu. Istimewa, jarang ada, putih skincarean. Iki Mbak Nunung mau lagi bar kepayon tanggane dhewe meneh. Ayo sing butuh sacet selak payu. Mobile apik, istimewa. Plate K, pajeke anyar gris. Monggo. Regane mau wis do ngerti ya. 120 juta khusus kredit, 125 juta nego di tempat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil. Sing anget-anget lagi teko Honda Jazz RS Matic 2016. Kaya anyar. Taune tuwa ora apa-apa, tapi kaya anyar. Nek ora percaya teko, nek elik aja dibayar. Mobile wis istimewa, tangan pertama, plate K putih skincarean. Yuk Mbak Nunung sepil, ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Oh, mobile mewah. Tuwifine gede, tipe tertinggi, wis pokoknya kaya anyar, istimewa. Tinggal pakai pajeke yo anyar, wis cover jokan. Monggo, wasene dingin. Oh, wambune wangi. Monggo Mak, Mas, Mbak, Pak, yuk sing nyenengno keluargane. Oh, wis ana bantal-bantale, wis istimewa ya. Monggo, iki tipe tertinggi, kunci double. Spion nutup dhewe. Oh. Wis ana apa iki? Kamera mundure. Monggo sing kepengin so langsung telepon atau WA Mbak Nunung di 082 225 073658. Full variasi, bagasine ya wombu, luas, istimewa ya. Ban serep belum turun. Monggo. Oh, apik ya. Jazz tipe paling tinggi, jarang ada, platnya K, tangan pertama, pajak anyar, gis. Monggo, sing kepengen TT, ya iso, cash tempo tanpa bunga iso. Dijual dengan harga tadi ya, khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Jazz RS Matic 2016. Tumpakane mantap, sapa sing ora ngerti? Tumpakane Honda, super istimewa. Kilometer baru berapa ya? 70 ribuan. Monggo langsung yang tanya, ini bisa pembelian cash, tenor bisa 6 tahun, bisa bunga putus. Matur suwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2022 warnanya abu, platnya K, AC double, kamote RT. Yo iki, ini dijual dengan harga khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya wapi, lampunya LED, model terbaru. Monggo. Di sini itu bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah yo siap. Mobilnya sing tua dijolno iki yo ora apa-apa, sing nom baku loro dijolno telu ya ora apa-apa. Pokoke sing nyaman kagem sampean. Oh ya apik iki dalamnya. Yang pengen minta gambar atau minta hitungan nanti langsung WA Mbak Nunung ya. Nanti yang balas ya Mbak Nunung, yang angkat telepon Mbak Nunung. Ndak ada adminnya, langsung Mbak Nunung. Iki AC-ne double. Wes mobil nom duwe sithik ya iki. Sigra M 2022 platnya K. Dijual dengan harga khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya kamote RT, tinggal mancal siap mudik lebaran. Yes, apa ya? Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya-G 2023, warnanya putih skincarean, tipe tertinggi, model terbaru, spion bisa nutup sendiri, lampunya LED, alise wis celirit, apa iki bempere wis sarang tawon, wis pokoknya model terbaru, dari joknya udah ada perubahan, dari apa ini racingnya terbaru. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Monggo Mak, sing nyenengno keluarga, ayo TKI sing butuh ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Di situ ada mobil bagus-bagus, platnya lokal, warnanya favorit. Oh ya, wis ana TV-ne, ana tombol stereo, tipe tertinggi. AC-ne yo double. Wambune wangi, oh ya, wis istimewa. Monggo. Wingi sempat kosong, sing tanya-tanya wingi ayo ndang moro ndang satset, ndang rene. Tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri. Plate apik, iso muni. Oh ya, monggo. Yang pengen tanya mau wes WA-ne Mbak Nunung ya dicatat 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2018, warnanya putih, platnya lokal, tangan pertama, kamote RT, putih skincare neh pokoknya lakone. Monggo sik butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebulek bisa, Ketanen bisa. Nomor WA-ne Mbak Nunung 082 225 07 3658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Iki mobile wapi, AC double, wirite pol. Monggo kita lihat dalamnya ya. Nah, ini penampakan dari dalamnya ya. Mobilnya nyaris baru, wis istimewa. Wapi ngene. Masih double ya, joker wesi ngene. Iki bensine wirite pol 100.000 wis mubeng ser. Oh, asine double ya. Yuk monggo yuk. Hargane paling terjangkau taune nom. Harga khusus kredit 105, kalau cash 110 juta nego di tempat. Plate K pajak baru. Istimewa. Oh, ono gon buah ono, jajan ono, beras ono mae. Monggo satset yo. Nanti bisa bantu Mbak Nunung sampai ACC. Ki pumpung arep lebaran mae. Ayo siap mudik lo ya. Bensine ora wis pol wirit. Taune nom. Sigra M 2018 pemakaian 19. Monggo mawon sing kepengen ndang teko ning showroom Pahala Cebulek. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Nunung mau sepil Agia G Matic 2019. Warnanya putih skincarean. Ayo wingi sapa sing golek yuk. Ndang rene iki warnane favorit. Jarang ada. Matic. Ayo Mbak-mbak. Mas-mas. Bae ayo. Pak Emak ayo sing nyenengno keluargane monggo TKI yo ndang sacet yuk. Lah ini langka loh termasuk jarang ada. Sekarang itu lagi rame wong wedok nyupir. Agia G Matic 2019 dijual khusus kredit 135 juta. Kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo kanca-kanca ayo sing butuh ya ndang sacet. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Oh, mobilnya apike ngene. Setire wis ana tombole. Wis cover jokan, wis pokoknya tinggal pakai Matic 1.2 lampune LED. Monggo. Tumpakane enak, bensine wirit kaya PCX. Apik ya. Si gesit irit iki jenenge Agia. Yang pengen tanya yo langsung WA 082 225 073658. Di sini itu solusinya cari mobil platnya lokal, tumpaan wis penak. Sing mobile tuwa dijolno sing nom dijolno bangku 3 apa bangku 2 siap. Pokoke Mbak Nunung pokoke siap tok metune. Wis ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2019. Platnya H, warnanya putih skincarean. Ayo monggo sapa sing arti tumpakane Expander paling penak mentul-mentul sebekere empuk. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Wingi teko 2018 ora usah review bablas tanggane dhewe. Monggo teman-teman sing pengen ayo ndang sacet selak payu. Mobilnya apik tinggal pakai yuk. Oh, iki dalemannya. Monggo. Ya, terus tire wis ana tombole. Interiore double airbag. Iku gak ame. Ya, ini double airbag, wasene double, super dingin, tak doi tenan. Enak, Mbak Nunung angger dina puwayu kok main Expander terus. Yaitu penampakan dari dalamnya, joke kuandel, ngasih dijuluki mobil kebo ya iki. Enak, longgar, wes full karek nganggo ayo ndang sacet. Ini penampakan dari belakang ya. Oh, mobil nek mewah iku bagasine ngerti tah. Ono ada dok dhewe, buah ono, beras ono, wis. Ayo Mak, pikir apa Mak? Ndang moro ning Sarupale Jaya Motor. Yang pengen tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Mobil mewah kaya apa iki? Perlengkapan apa yang? Dongkrak kunci wae ono dhewe Mak. Oh. Apike ngene. Ya. Ayo monggo. Dadi abane ra glodak-glodak. Wis ana nggone. Plate anyar, pajeke anyar, Mas. Kari ngisi bensin tok. Lunga jeng-jeng. Wis makno penak. Mah numpak iki iso turu wae, ngeteler wasene dwingine pol. Expander Exit manual 2019 dijual dengan harga khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Ayo ndang moro sing cerak ndang merapat, sing adoh ndang merapat, ndang sacet lampune sipit. Ya Allah gantenge ngerti ta, celirit, pokoke full orisinil. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Honda Brio E manual 2016 putih skincarean. Anget-anget kok gorengan pia-pia. Ayo Mak sing wingi takok duit sithik tok Honda Brio manual yo iki plate lokal. Ini dijual khusus kredit 130
12 juta, kalau cash 117 juta nego di tempat. Mobilnya apik, istimewa, tangan pertama. Yuk, monggo. Oh, ini penampakan dari dalamnya ya. Dada tombol setirnya, joke, airbag, wambune ya wis wangi-wangi pokoknya tinggal pakai iki. Monggo. Yang pengen tanya-tanya langsung bisa WA. Proses leasingnya nanti bisa lewat BCA Finance dengan tenor sampai 6 tahun. Platnya K. Bokongnya trepes tapi ganteng. Honda Brio E manual 2016. Langsung teko wae ning showroom, delok cocok bayar. Syaratnya kredit gampang, KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Ayla X 2016 manual, warnane wabung, mentur, monyor-monyor kok ginjune Syahrini. Ayo mama, iki duit 100 susuk loh. Jarang ada, ki Mbak Nunung ndingi akeh sing request. Mbak, golek tahun nom ning duwe 100 kurang, ana apa ora? Lah iki ana, pumpung ana ndang rene. Nek gone Mbak Nunung ki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ki jenenge Ayla X manual 2016 dijual khusus kredit 93 juta. Kalau cash 98 juta nego di tempat. Buka tiap hari. Saya pengen tekon-tekon langsung WA 082 225 07 3658. Penampakan dari dalamnya, tapi yang rada rusuh lagi teko bener. Neng mobilnya apik. Oh, apik mobilnya. Wis ana TV-ne, ya. Monggo, wirite pol, wasine super dingin. Monggo mae. Ayo TKI sing kepengen nyenengno keluargane. Iki lho duwike sithik, Dek ya. Ora kodenan, rak kepanasan. Warnane mentur. Monyor kok ginjone Syahrini padha rak pengen. Monggo. Kowe tuku iki mesti bojomu seneng. Tak jamin. Wis ngono wae, matur suwun.